Ilahen kang minangka purwakanira sunangidung kidungku purwa wacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amber kahono pahargyan ratri puniki tumrap kajating para warga ketang denya angaturken puji syukur awit peparing ingkang kawasa nugroho yang kanikmatan riwusnya ginelar adicara kang amengku gati andayanana seger waras kang tinemu tumrap sangyaning para warga miwahayo mayem tata titi tentrem kang pinanggih lumintuwa rejekinira guyub rukun tanana sambikala anyumrambawana sagung kang para pamirsa imo kang cumandha aneng sasana pagelaran miyang ingkang ana wis manira suwang-suwang muga winengku ing suka basuki ing wasana mugi sadaya manggya raharja mangya darajating praja kawuryan wusunya ruri rurah pangring ukara karana tanpa paluti kalulun kala tidha dijem tangganing dumadi Bung ilahing awitna mastu purnama sidang awitna mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung langen winapa estu maksih lestantun lampahing budaya jinantur tutur katula tetela tulat mrih lading paradya winurusita upama pramen niskara karana diya tumiyeng jaman purwa winisuda trengkang dinamadama pinarjita ming lalata mangkya tekap wasananing gupita
Tan wonten nggih perlambang matumpa-tumpa marma panggung. Panggung Sang Murawengkata. Anenggih kang minangka dadi pambukaning carita punika warnanira ingkang wonten negari Ngalengka Diraja. Pramila nagari Ngalengka Diraja pantes kinarya pambukaning carita murciteng kawi awit negara Ngalengka negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta raharja. Dening Narendra ingkang kepareng ngasta bawat pusaraning praja ing nagari Ngalengka. Pranyata weneng jejuluk Prabu Dasamuka, ya Prabu Rahwana, ya Prabu Dasasirsa, ya Prabu Dasanana, ya Prabu Dasagriwa, uga kepareng jejuluk Prabu Wingsati Bau. Pranyata Prabu Dasamuka Narendra ingkang gedhe panguwasane dasar kundang kaluka yen to Narendra ingkang gagah pideksa sekti Sura Mahambara jayeng palugon datan sadingah tiyang utawi kadang raja mancanegara saged nelukaken tuwinakang nimbangi kadigdayaning wong agung ing negara Ngalengka Diraja. Mula ramu kaliyan to kathah para ratu maharatu tuwin para raja maharaja ingkang sami ngayom miwah teluk cingkluk ing ngarsanira Prabu Dasamuka datan sarana ginebuh Bandayuda. Nang sadaya sami ngetingalangaken ajrih-asih kumawula kinarya pratandha sami pasuk bulu bekti glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni sesotya wiwah widuri tansah lumintir lumados ing saben warsa. Kocapan mujuri sajuga wong agung ing negari Ngalengka Diraja kepareng miyos siniwaka. Lenggah mungging dampar kencana. Alemek kasur babut permadani sinulam rinenda kencana pinatik nawaretna. Sarwi mengkaraken sanggya para abdi dalem kang padha ngapimpin upacara nata banyak dalang sawunggaling kacumas harda walika kutuk kandil kang sarwa kencana. Dening kang kepareng abiyantara kepara caket suwanira ing ngarsa dalem ngarsanira ingkang sinuwun anenggih punika warnanira putra dalem ing nagari Ngalengka Diraja Raden Indrajit ya Raden Megananda. Bawanipun Raden Indrajit ya Sang Megananda tu satriya ingkang limpat pasanging grahita mula ora mukal yen to tansah cinaket ing ngarsanipun ingkang Rama. Lenggaira Raden Indrajit mengkaraken ingkang rayi
sami-sami putra ing Alengka nenggih Raden Dewantaka. Miwah Sang Rekyarapati Prahasta. Sinambetan pisuwaning Sang Hyang Mantri Bupati Tuwinayaka Praja ingkang blabar pisuwane ngebaki madyaning panangkilan hingga dumugi wonten ing kagungan dalem teratak pagelaran. Kinebahan Sangya para abdi dalem miwit abdi dalem magangan, abdi dalem jajar, bekel nom, bekel sepuh, lurah. Dene kemapan wonten madyaning alun-alun kebak para kawula andher pisuwane tinon saing mandura kaya robing jala nidi. Tanana kuciwa ing sami abiyantara abra busananira rinengga-rengga sesotya mewah kencana kasorotan Sang Hyang Pertogopati temah pating karenyep pating palancur kaya wana karembun mangsa. Ucapan Atlika semanten wis tumeka titiwanci. Sri Narendra kepareng medhar sabda. Ing kinarya pratandha swaraning mriyem Palantaka beberundungan wonten madyaning alun-alun. Dadosaken horeg kang sami mara sowan. Riwusing sumekta jajaran kang ketingal medal rumiyin prajurit ing ngarsa caos pakurmatan sigara ngelaken senjata ageng munya marambah-rambah. Sinauran swaraning genggong beri tinatap gegunturan kaya bengkah-bengkahna jagat. Umyung kang samya mapak. Ayo kanca maju, kanca ndodhok. Kanca maju, kanca ndodhok. Kanca ndodhok, kanca njajari. Mong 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 mong. Jalek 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 jalek. Kanca pendak, kanca maju, kanca maju, kanca maju, kanca ndodhok, kanca njajari. Kanca maju, ngangsek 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 ngangsek. Ayo kanca maju moro-moro regedeg, moro-moro regedeg. Prabu Dasamuka anuju Ari Respati miyosini waka Bapak kang Wadyabala andher pindha jala nidi pasang sang nata tejane ngumum amadangi pasewakan
sagung wadya amari telu Sritina ning pasiwakan busana maneka warna Sepak puspiteng Udyana miyang panjraing Sarwarukma Ranggeng manik Nara wata Abro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lireki alat sisiring daden wimbuh kegondo mrik minging katyuping ruto mondo sabaran mangambar kungas yo tori sedeng siniwa Moho Prabu
dosa sirsa pratisteng dampar kancana asri rengganing busana yeko Sri Narindra tanpantara kyarsa medhar sabda Yes tungkara manik raja diwaku jagat. Uye. Anakku wong gagah wideksa. Anakku wong ingkang jentrara. Jit. Raharja suwanmu ngadhep ana ngersanipun Rama ing titi laksana iki. Kawula nuwun inggih nyawa-nyawa jimat pepundhen kula winantu karaharjan suwanipun ingkang rayi Indrajit ngadhep wonten ngersa panjenengan dalem Kanjeng Rama Prabu nuwun dereng kemawon kula nampi dawuh dalem ing kathah-kathah kepareng langkung pininggang putra nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu lho inggih ya tak tampa ndadekne suka gambira rasaning penggalih ora liwat amung lumintuning apa astutinipun Rama tumrapa marang jeneng sira anakku Megananda sangeting pamundi kula sabdanipun Kanjeng Rama kula pundi wonten mestaka ndadosna jimating gesang kula nuwun lungguh Kang Prayoga Jit sampun boten kirang setunggal menapa sinajan Dewantaka Raharja sowanmu pangestu dalem Kanjeng Rama winantu karaharjan sowan kula pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama ya tak tampa ora liwat amung pangestunipun Rama kebatam panono kawula puniki sangeting pamundi kula Kanjeng Rama paman kepatihan nuwun wonten pangandika ngadhawuh nggih ndika ngadhep rekalenggan menika punapi sami raharja paman kula nuwun inggih awit saking paring pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu karaharjan sowan kula ngadhep wonten ngersa paduka anak Prabu pangabekti kula kunjuk anak Prabu nggih kula tampa ndadekke suka bungah rasaning ati kula paman nun dipun prayoga nulngahipun paman kepatihan sampun boten kirang setunggal menapa kawula nuwun sawise kabeh ingkang padha ngabiyantara ana ngarsaning ingsun swasatata lenggahe. Jit nuwun wonten paring adhawuh. Lan kowe Dewantaka uga paman Prasta. Kawula nuwun iki wonten pangandika kadhawuh. Ih, lajeng kados pundi Kanjeng Rama? Aja nganti kaget rasaning pamikir. Mula jeneng para kabeh adoh tak awe cerak saya tak raketke. Dina kalenggan iki kudu ngadhep ana ngarsane ingsun Ramadyaning panangkilan. Waleh-waleh apa? Jit. Ugi sampean Paman Prasta. Kawula nuwun. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama kados pundi? Ora ana liya perkara ingkang butuh dirembug. Kejaba amung mbaleni lelakon ingkang wis kewuri, ingkang wis kepungkur. Durung suwe negara Ngalengka diraja ketekan utusane Rama Badra ya Rama Wijaya. Wujude kethek putih ingkang arane Anoman. Anoman ingkang nalika semana njujug ana ing Taman Asuka
Anoman bisa ngadeg ora ngersani ibumu. Diajeng Rekyan Warasinta. Nanging sinajan to Anoman wis kasembadan lumebu ana ing Taman Masoka. Ya mung rahayune utawa bejaning awak ibumu Rekyan Warasinta ora diboyong kundur dening Anoman. Lah upamane wektu semana Anoman kelakon boyong kundur ibumu Rekyan Warasinta, dadi apa awakku? Kula nuning nggih Kanjeng Rama. Nanging sinajan to diajeng Rekyan Warasinta ora kelakon diboyong dening Senggana Anoman. Negara Ngalengka ana kerusakan gedhen-gedhenan. Akeh bangsal-bangsal ingkang ngedi peni ingkang endah kobar kobong lebur dadi awu awit saka pakartine Senggana Anoman. Awit nalika wektu kang kepungkur bareng Anoman konangan tumeka ning wewengkon negara Ngalengka Diraja banjur dirangket. Anoman nedya tak pateni sarana diobong ngono madyaning alun-alun. Sewu ora nyono. Anoman ora bisa mati saka dayaning geni kepara. Anoman ngawut-awut geni. Ngabul-abul geni. Saengga negara Ngalengka Diraja sasat meh ludes lebur dadi awu. Kawula nuning nggih. Nanging sinajan mengkono wae, sinajan negara Ngalengka persasat nedya lebur dadi awu, isih rumangsa lega rasaning atiku. Merga ibumu Rekyan Warasinta isih dumunung ana ing negara Ngalengka. Kula nuning nggih Kanjeng Rama. Lajeng samangke kersa dalem kados pundi? Kaya kang wis tak jawuhke. Wektu kepungkur sakwise Anoman bisa sumungkir saka wewengkon negara Ngalengka Diraja, bangsal-bangsal ingkang kobong saka dayaning geni kudu daya-daya dibangun, kudu agi-agi dibangun. Awit aja nganti ndadekke kuciwa rasaning penggalihipun Rama. Kaya kowe ngerti dhewe, papan patunggone pun Rama, papan ingkang kanggo sari pun Rama, yaiku ingkang aran bangsal Tripurwa, uga kobong diobong dening Senggana Durhun. Kula nuning nggih, mula senajan bangsal liyane durung bisa dibangun ingkang luwih wigati tilase bangsal Tripurwa, kudu ing kono enggal-enggal wenehi wewangunan meneh supaya aja nganti kisruh, aja nganti kuciwa rasaning penggalihipun Rama sak wanci-wanci nedya ngrasake sare ingkang sekeca mapan lenggah ingkang nikmat kaya wektu-wektu kang wis kepungkur. Kawula nuning nggih boten perlu waskuwatos. Sakmunduripun Anoman saking wewengkon negari Ngalengka Diraja, estunipun sampun kathah abdi dalem ingkang bangkit yasa kasatriyan utawi yasa wisma ingkang saged dipun paringi dawuh tumuli mbangun bangsal Tripurwa. Malah temtunipun Kanjeng Rama ugi sampun prisa piyambak pilih bangsal Tripurwa wekdal dinten menika sampun dipun wiwiti dipun jumenengaken malih. Ya, dados mboten dangu temtu bangsal Tripurwa tumuli saged mawujud malih menawi Kanjeng Rama ngersakaken sari wonten ing Tripurwa kados rumiyin inggih temtu sampun boten badhe kuciwa raos sing panggalih. Arak mekaten Kanjeng Hyang kematian kula nuning nggih leres dados bangsal Tripurwa wekdal dinten menika sampun meh dados nggih anak Prabu. Anak Prabu mboten perlu menggalih kuwatos. Nggih, Man. Syukur bejo sewu.
nek panjen bangsal Tripurwa ora suwe meneh wis bisa dibangun perkara niku banget dadekke suka gambira rasaning penggalih kula paman. Kula nuninggi kira anak Prabu. Nanging kejawi sanging menika kula nandhang gelo rasaning ati lan kula kaya dene kagol pikir kula nek kula kelingan marang kesaguane para pendhita, para brahmana ingkang nalika semanten sami munjuk atur ingkang kathah-kathah munjuk atur menawi negari Ngalengka tentu badhe kalih saking Sambekala jernyatanipun namung saking dayaning kethek setunggal ingkang naminipun Senggana Ngalengka persasat meh ludes lebur dados awu. Mekaten menika lajeng tuwuh panginggit-inggiting manah kula. Kula lajeng gadahi pemanggih para brahmana menika matur ingkang kathah-kathah wonten ing ngarsa kula menika namung pados pengalembana. Namung betah dipun alem miwah ngadang-adang kekucah peparing kula dhateng para pandhita. Kula nuninggi nggih. Mila saking menika sesambetan kaliyan kawontenaning negari Ngalengka Diraja ingkang katemben dipun rusak Senggana Anoman. Kula ora trima. Pendhita ingkang nalika semanten munjuk atur wonten ngarsa manira wekdal dinten puniki kedah dipun dawuhi suatu sowan kepara caket kalian palenggan kula Paman Prasta. Kula niki menawi mekaten kersa dalem inggih kula namung nderek dhateng sedika. Tintrim tanana kang nyabawa kapraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning adi kriya gemblak gending miyang kemasan. Ampun nganti direndhe-rendhe paman. Para pandhita sing paune sago ndedonga murih rahayu ning negara Ngalengka ning ora ana nyatane. Wektu dina niki kudu diadhepke wonten ngarsaning sun paman. Kula niki sedika ngestakaken dawuh.
Pangabekti kula konjuk sinuwun. Ya tak tampa. Ora liwat astuti ningsun Tampanono. Kula nun inggih sanget ing pamundi kula Diwaji. Sawise lungguh prayoga kowe ngadhep ana ngarepanku. Aku butuh takon karo kowe. Keparengipun ingkang sinuwun kados pundi? Wektu kang wis kepungkur kowe bareng karo kanca-kancamu. Kowe munjuk atur ana ngarsane ingsun. Kowe saguh ndedonga nyuwun ana ngarsane Hyang Widiwasa kanggo kamulyaning ingsun lan kanggo katentremaning negara Ngalengka Diraja. Kejaba kawilujenganing ingsun nanging uga keselametaning negara Ngalengka saisine. Kula nuwun inggih. Nanging tinemune piye? Kowe saguh ndedonga tinemune piye? Inggih. Inggih kados pundi paduka kersakaken. Durung antara suwe negara Ngalengka Diraja ketekan kethek saka Pancawati. Jenenge Anoman ya Senggana. Senggana sinajanta mung ijen tanpa ruwang. Nanging kasunyatane bisa ampyak awur-awur gawe rusak ing negara Ngalengka saisine. Nganti bangsal-bangsal ingkang endah. Gedhong-gedhong ingkang ngeti-peni kepitung papan patungganing ingsun. Bangsal Tripurwa ajur lebur dadi awu saka pengamuke Senggana Anoman. Lah sambung karo perkara kuwi. Aku butuh takon karo kowe terus lehmu ndonga iki kepiye? Lehmu ndonga iki kepiye? Ketoke kowe pendhita cukla-cukli Bermonasari. Harina pantaran wengi manekung manungku puja. Ngetok-etokke nggonmu sumungkem ana ngersane Hyang Widi. Nanging kabeh ora ana bukti nyatane. Aduh Diwaji, nyuwun pangapunten dalem sewu. Kula menika sampun boten kirang-kirang anggenipun ndedonga, anggenipun nyuwun kawelasaning Bathara ingkang murba masisa jagat. Nanging kasunyatanipun boten nyana babar pisan menawi Anoman ingkang dados utusanipun Prabu Bathara Rama menika mboten saged dipun sangga enteng katitik dumugi wonten negari Ngalengka Diraja saged damel risak kados mekaten menika nalika semanten kula ngantos kami tenggengen ing atas Anoman menika namung ijen tanpa ruwange wis manten saged damel risak negari Ngalengka Diraja. Kula nyuwun pangapunten dalem sewu sampun boten kirang-kirang anggen kula ndedonga Diwaji. Kowe karo kanca-kancamu kabeh nandhang keluputan gedhe. Nanging ora nedhi tak sirnake. Mung wiwit wektu dina iki aku ora percaya karo kowe. Mula aku ora pasrah apa-apa karo kowe. Utawa aku ora arep minta sraya karo kowe supaya ndongake bab kasugenganing ingsun lan keselametaning Ngalengka saisine. Ora ana gunane aku ngopeni pendhita kaya kowe. Ora ana gunane aku paring sandang, pangan lan papan marang kowe sak kanca. Jer kasunyatane kabeh aturmu ora ana bukti nyatane. Aku sepet nyawang kowe tumulinggal kowe sumingkira. Ora sumingkira aja takon dosa, dupak rampung nyawang.
Kanjeng Rama lajeng duka paring duka dhateng pandhita menika wau. Ora bertuli. Ora ana gunane aku ngopeni pendhita. Ngayawara saguh-saguh ndongake bab kawilujenganipun Rama lan keselametaning negara Ngalengka saisine kasunyatane ora ana bukti. Ora ana bukti, ora ana nyatane. Ngalengka iso diobong karo Senggana. Ategese ora kabul penuwune pendhita kuwi mau. Kula nuwun inggih. Lajeng samangke karo menapa kersa dalem Kanjeng Rama kados pundi? Para pendhita prayogane dirangket. Ora sah diuja. Kaya wingi-wingi aku isih percaya karo para pandhita nanging para pandhita nyatane mengayawara rembuke semaguh ora ana bukti nyatane. Kabeh pendhita nek perlu sak cantrik-cantrike padha dirangket, dilebokke pakunjaran. Ora sah pakani. Kula nuwun inggih sendika wis aken dawuh. Menawi mekaten para pendhita sampun boten dipun keparengaken sami sareng-sareng manekung manungku puja maos mantram sakti kangge kaluhuranipun Anggir Prabu. Boten perlu, Mat. Kula sebacut ora percaya karo para pandhita. Menawi mekaten kula sumanggaken Anggir Prabu Dasamuka. Kagiatri sang kapirangu parinangkul kinempit kempit dereng ngantos purna ngren rimbal pangandika ora kaya suwane salah sijining abdi dalem perjurit ing nedya munjuk atur wonten kersanipun ingkang sinuwun sigara tantoha lakune miyak barisaning sedaya para kawula ingkang sami mara seba cipta renggane ora kanca piyak aku njaluk dalan to. Ana wigati apa bocah perjurit gawe kaget tekamu? Kula nuwun inggih kepareng muji atur ngersa dalem Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, tumuli matur. Langkung minyaosaken pangabekti kunjuk. Ya, tak tampa. Dung kaping angka kalih pisuwan kula ngarsa paduka. Namung nedya ngaturaken kawontenan ingkang dumados wonten ing wewengkon negari Ngalengka wekdal dinten menika. Ngalengka ana kedadian apa? Kula sak kanca menika wau sumeret wonten wanara ana kethek ingkang tumeka ing wewengkon negara Ngalengka. Kula nuwun inggih mekaten. Apa ya Senggana Anoman meneh ingkang tumeka ana ing Ngalengka? Sanes. Cetha nek dudu Senggana? Sanes. Kok kowe ngerti? Mergi menawi Senggana menika rak pethak. Ning menika boten kethek putih wekdal dinten menika ingkang suwan. Oh, dudu kethek putih. Kula nuwun nggih mila mekaten. Lah terus karepe piye kethek kuwi tumeka ning Ngalengka? Ngendikanipun badhe suwan wonten ngersa pendandalem Gusti kula ingkang sinuwun. Sejatine aku rumangsa memeng ngadepi kethek ingkang tumeka ana ing laladan negara Ngalengka. Mergo aku kelingan tandang grayange Senggana. Nanging rene iki dudu Senggana. Saka pandugaku ya mung kethek lumrah. Mbok menawa arep munjuk atur apa ta apa utawa dadi utusane
Rama Badra. Yes karben kethek ingkang wis tumeka ning Alengka. Dikeparengke yen to bakal ngadhep ana ngarsane ingsun. Nanging kowe kabeh aja nganti lena kaprayitnan. Awit ingkang tak kuwatirke kaya Anoman rikala semana. Nek Anoman kae mengijen tanpa ruang nyatane digdaya Esti Mandraguna. Lah wektu dina iki ana kethek meneh ingkang tumeka ning Alengka Diraja, ketoke ming siji. Ning sapa ngerti nek mburine ana kanca ruang ingkang tanpa wilanganake ngetutke lakuning kethek kuwi. Kula nuwun niki ning kadosipun namung piyambakan. Cetha nek ming ijen kula nuwun niki mekaten. Ya wis prayoga. Enggal dawuhana supaya munggah stinggil binaturna. Terang terwaca dawuh timbalan dalem kepareng kula nglarapaken kethek ingkang nembe iki mawon dumugi wonten ing Alengka Diraja menika diwaji. Ya, ingkang prayitna ngati-ati. Lungguh ukuranipun Kakang Jet. Isi kok ngestoaken dawuh. Iki wanara ingkang tumeka ning negara Ngalengka Diraja. Wanara ingkang kateben ngabiyantara nang ngarsane ingsun. Aja kok anggap aku tambuh karo kowe. Areh ning pancen lagi wektu dina iki aku bisa sak pejagong karo kowe. Aku takon karo kowe. Sapa ingkang dadi aranmu lan mengku karep apa tumeka ana ing negara Ngalengka Diraja? Kowe takon marang aku. Ya, aku takon karo kowe. Aranku Jayanggoda. Jayanggoda ya dasar Parayata. Jayanggoda tumeka ning wewengkon negara Ngalengka Diraja ngadhep ana ngarsane ingsun. Mengku karep apa? Wale-wale opo? Sowan opo praptaku ning negara Ngalengka Diraja? Labet mundi dawuh dalem Gustiku ingkang sinuwun Prabu Bathara Rama. Kowe diutus karo Prabu Bathara Rama ora tedeng aling-aling. Aku diutus karo Gustiku ingkang sinuwun Prabu Rama Badra. Rama Badra paring dawuh marang kowe. Kowe didhawuhi supaya piye? Dawuh pangandikane pepundhenku pukulun Prabu Bathara Rama. Yen aku wis tumeka ning negara Ngalengka bisa adu arep sak pejagong karo Prabu Dasamuka. Wanter dawuh dalem Gustiku ingkang sinuwun Prabu Bathara Rama. Supaya ngelingke marang kowe Dasamuka. Kowe kudu enggal-enggal
ngundurke Dewi Kyan Warasinta ana astane pepundhenku Prabu Bathara Rama. Janji Kyan Warasinta ora tumuli kok kundurke aja takon dosa. Wektu dina iki dasare pepundhenku Prabu Rama Badra wis kasembadan nyabrang tekan tlatah negara Ngalengka. Wurung ora wurung yen nganti kowe gugu karepe dhewe Rekyan Warasinta ora tumuli kok kundurke ana ngersane pepundhenku Prabu Rama mesti bakal lebur tumpur negara Ngalengka diraja sak isine. Lan wektu dina iki aku ingkang nampa dawuh supaya matur ingkang kanthi cetha mengkono. Wektu kang wis kepungkur kadangku tuwa Kakang Senggana ingkang tumeka ning negara Ngalengka. Wektu dina iki aku ingkang tumeka, aku ingkang mundi dawuh dalem ingkang sinuwun. Ayo Dasamuka ora sah kakehan perceka, ora sah kakehan ingkang digagas, ora sah direndi-rendi perkarane. Rekyan Warasinta tumuli kundurna wektu dina iki uga. Janji ora gelem ngundurke Rekyan Warasinta aja takon dosa. Subali putra ingkang saguh ningkes lan nundung nyawamu. Kat gadeng tias arisang nata diraja mengko dhisik jenengmu mau Anggada. Ya aku Jaya Anggada. Nanging pepuntane ngaturmu mau kowe ngaturke yen to kowe kuwi Subali putra. Ya dasar kepara nyata. Mengko karep apa kowe ngaku yen to Subali putra ingkang tegese kowe anak Subali. Wale-wale apa? Tata gelar aku kuwi putrane Kanjeng Rama Sugriwa Narpati Sugriwa. Nanging yen to batin-batine Anggada kuwi putra Resi Subali. Kepara nyata kowe putrane Kakang Resi Subali. Iya dasar kepara nyata. Aduh anakku dhewe kowe. Oh Anggada. Anggada. Ora sah nyerak-nyerak. Mengku karep apa? Kowe nedya tak rangkul nanging angendani. Subriya, rasane atiku kuwatir rasane atiku. Kowe menyat saka dampar kencana nyeraki aku nedya ngerangkul marang aku. Mengku karepe ngeng kepiye? Oh, Anggada. Ya piye? Ndadekno sumurupmu. Kaya sinamber gelap rasaning penggalihku bareng aku krungu kowe waleh yen to kowe kuwi sejatine putrane Kakang Resi Subali. Kakang Resi Subali duk nalika nedya pecat sukmane ngendika ing akeh-akeh marang aku. Mula kang saka iku bareng aku wektu dina iki wis bisa adu arep karo kowe. Gawang-gawang kekaton gegambarane Kakang Resi Subali duk rikala nedya pecat sukmane. Oh, Anggada, kowe karo aku kuwi dudu wong liyan Ndrayan. Kowe karo aku kuwi dudu wong liyan Ndrayan, kepara kowe karo aku kuwi isih petung. Ana sambunging kulit daging. Merga kowe putrane Kakang Resi Subali. Lungguha Kang Prayoga. Anggada, aku butuh rembugan kang wigati karo kowe.
Kakang tanpa upama. Bareng wektu dina iki aku bisa kepethuk karo putrane Kakang Resi Subali. Aku durung tanggap marang apa kang dadi kekarepanmu. Mengku karep apa Prabu Dasamuka? Bareng kowe ngerti yen aku putrane Rama Resi Subali, ketok kaya gumun, kaya kaget ning yo katon seneng rasane atiku. Wah, jagat dewa Bathara. Waleh-waleh apa? Mulai ngarep ingsun ngendika, kowe karo aku kuwi dudu wong liyan drayan. Awit tak kandhani. Kakang Resi Subali kuwi wis tak anggap sedulurku tuwa. Kakang Resi Subali wis tak anggap kadang werda. Dasare antarane aku karo Kakang Resi Subali padha-padha diganjar widodari saka kayangan. Kakang Resi Subali kaparingan widodari ingkang sesilih Dewi Tara utawa Dewi Utara Kasih. Ya. Dene aku kaparingan widodari ingkang sesilih Dewi Tari. Dadi kadang-kadang ngalengka kuwi cacahe 5. Ingkang kakung apa kadang ngalengka kuwi 4, ingkang kakung 3, ingkang putri 1, ingkang putra kakung ingsun karo adiku Kumbakarna lan adiku Wibisana. Padha-padha kaparingan garwa widodari. Ya. Aku kaparingan Dewi Tari, adiku Kumbakarna diparingi widodari aran Betari Kiswani, banjur Gunawan diparingi widodari ingkang sesilih Dewi Triwati. Ya. Larening Kakang Resi Subali diparingi widodari ingkang sesilih Dewi Tara lan aku Dewi Tari. Mongko Dewi Tara karo Dewi Tari kuwi padha-padha putrane pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Lah mula cetha yen antarane aku karo Kakang Resi Subali kuwi padha-padha kadang pripeyan. Ya. Nanging kejaba kadangku pripeyan, Kakang Resi Subali ku uga dadi bapa guruku. Merga Kakang Resi Subali paring wejangan, paring mantram sakti ingkang werna-werna ingkang jalari aku wimbuh saya digdaya sekti mandraguna. Mula Kakang Resi Subali tak anggap kejaba kadang sepuh, kejaba sedulur tuwa, nanging uga bapa guruku. Lah baleni lelakon ingkang wis kawuri. Nalika Kakang Resi Subali nedya pecat Sukmani, kepareng titip weling karo aku, titip rembug karo aku. Apa pengendikane Kanjeng Rama Resi Subali marang kowe Prabu Dasamuka? Yayi Prabu Dasamuka, upamane aku tumekaning pati, ya mung aku titip wae karo Yayi Prabu Dasamuka. Besok sak wanci-wanci yen to Yayi Prabu Dasamuka prisa ana wanara utawa ana kethek ingkang jigel buntute, klawu ulese, pekoh lakune, kuwi dudu wong liyan drayan, kuwi putraku Yayi Prabu Dasamuka kudu bisa ngayomi anakku ingkang wis tak ngendikake iku mau. Lan uga nalika semana Kakang Resi Subali ngendikake utawa nyebut yen to bocah ingkang dikarepke kuwi arane ya pancen Anggoda. Lah mula kang saka iku sepisan meneh kowe iki dudu wong liya karo aku. Kowe kuwi putraku,
kowe kuwi ora beda karo kadang-kadang putra ing Ngalengka. Mula kowe kudu nglenggono marang perkara iki aja kok duwe rasa was kuwatir marang Prabu Dasamuka. Bener, aku kuwi mungsuhe Prabu Bathara Rama. Nanging beda. Lamun aku karo Kakang Resi Subali. Karo Rama Badra pancen aku mungsuh. Nanging yen to karo Kakang Resi Subali, cetha yen Kakang Subali kuwi dadi guruku lan sedulurku tuwa. Ger ora perlu tido-tido rasane atiku, tetep kowe kuwi ora beda karo anakku lanang dhewe. Anglir bawan ingkang Sinowadi jagat kinarya momor. Pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Ya tak tampa Jayanggoda. Ora liwat puja astutining Sun Tampanana. Iki sangeting pamundi kula. Rening kowe wektu dina iki cumandha ana madyaning Stinggil Binaturna. Bisa mangerteni kadang-kadang putra Ngalengka. Iki Ndrajit anakku mbarep. Lan kuwi ana Dewantaka. Dewa tumut sak panunggalane durung katon sowane Trinetra Trikaya lan liya-liyane. Jit nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ditepungke diwanuhke. Iki putrane Kakang Resi Subali. Anggepen yen to iki sedulurmu tuwa. Kula nuwun inggih sedika ngestakaken dawuh. Kang Mas Jayanggoda kaprayu gak lenggah. Iya Dimas Indrajit kaya wis ora kurang sawiji-wiji. Lah wektu dina iki kowe dadi anakku mbarep. Jayanggoda, kowe putraku mbarep. Lah rening aku sejatine ngenteni kowe wis sakwetara lawase wis ngono ora tumuli tumeka ning ngarepanku. Sakwise kowe bisa sak pejagong bisa tekan ning Praja Ngalengka. Aku butuh nyobya kowe butuh nyeneng-nyenengke pikirmu. Awit aku wis saguh ngayomi kowe, wis saguh karo Kakang Resi Subali supaya dadi pengayom tumrapmu. Mula kang saka iku Jit wis tak anggep paripurna nggonku paring dawuh marang kabeh para mantri Bupati Nayaka. Rening iki Ngalengka ketekan kakangmu Jayanggoda. Pun Rama nedya kondur ana sak caketing bangsal Tripurwa ingkang lagi dibangun lan ing kono ana papan ingkang sakwetara kanggo lenggah kanggo ngasuh pun Rama. Kula nuwun inggih Kanjeng Rama kepareng kundur wonten sak lebeting Puraya nagari ing Alengka. Iya, Cik. Ingkang putra dipun keparengaken derek menapa inggih namung sak perangan abdi dalem ingkang kedah rumeksa kayiwananipun Kanjeng Rama. Rening niatku nggelar pesta raja gedhen-gedhenan bareng karo tekane kakangmu. Kabeh putra-putra Ngalengka tak keparengke kumpul manunggal ana sak ceraking bangsal Tripurwa. Bareng kali sampean Paman Prasta ugi kula keparengke lumebet wonten wewengkon kedaton gelar pesta raja sareng-sareng. Lah dalah. Menawi mekaten sendika ngestakaken dawuh. Wis aja direndi-rendi, Jit. Enggal tumuli tatanen. Cawisna uba rampe ingkang bakal kanggo gelar pesta raja ana sak caketing bangsal Tripurwa. Terang terwaca dawuh dalem kepareng ingkang putra lajeng nyuwun pamit madal pasilan. Bocah manggung, bocah keparak. Nuwun wonten pangandika ngadhawuh sinuwun. Nggih wonten pangandika ngadhawuh. Ampilan-ampilan pusaka tumuli kondurna ana ing gedhong pusaka. Ingsun ora kondur ngedaton
nanging mung bakal manjing ana sak caketing bangsal Tripurwa nedya nggelar pesta raja. Kula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh. Ayo Jayagata. Monggo kula dherekaken Rama. Kepiye, Jit? Nggonmu nyawiske uba rampe kanggo seneng-seneng apa wis miranti sakabehane dipun tenggo sekedhap temtuing mangke para abdi lajeng ngaturaken sedaya dedhaharan lan pangunjukan ingkang mirasa Kanjeng Rama. Ya tak tunggu. Wah. 1000 bungah kang tanpa upama Jayagata bareng aku bisa kepethuk karo kowe. Awit yen to nganti aku ora bisa ngestokke dawuhe Kakang Resi Subali, dosa apa ingkang bakal tak sangga kawula nuwun inggih Kanjeng Rama. Mula sakwise kowe tak aku putra ana ing negara Ngalengka-diraja, aja banjur wigih ringa-ringa rasaning ati. Kudu ingkang jenjem tetep kowe dadi anake Dasamuka. Kula nuwun inggih. Lan kejaba kowe tak aku anak, nanging aku butuh ngelingke marang kowe. Perkawis menapa? Upama kowe kuwi manunggal karo para kadang-kadang ing Ngalengka. Kowe dumunung ana ing negara Ngalengka. Kuwi sejatine luwih utama tinimbang kowe nglosot ana ngarepe Cedhis Rama Badra. Kowe manunggal karo bapakmu cilik Sugriwa ingkang saknyatane kaya wong licik. Wong ingkang ora weruh ing tata, ora weruh ing gati. Lah mula tinimbang kowe kuwi dadi gedibale Rama Wijaya. Arak malah alu milih tak mulyake ana ing negara Ngalengka. Kowe nang kene nek perlu sesuk tak paringi kalenggahan ingkang ora cendhek derajat pangkatmu. Dasare kowe wis tak aku putra. Kanggo ngetokke rasa bektiku karo Kakang Resi Subali. Upama sesuk wis tekan Titiwanci, aku kudu lereh ke Prabon. Negara Ngalengka disigar biak dadi loro. Ingkang separo
Kowe ingkang nguwasani, ingkang separo adimu Indrajit. Kowe satriya loro ngayomi negara Ngalengka ingkang wis diparuh. Kula nggih matur sembah nuwun. Aja nganti kedelarung-delarung kowe mung tansah dadi gedibale Rama Wijaya. Dasare upama kowe durung ngerti perlu tak kandhani babar pisan. Lajeng wonten perkawis kados pundi? Pepundhenmu ya ramamu Kakang Resi Subali. Kakang Resi Subali tumekaning pati kuwi wis jatine ngerti sapa ingkang jalari patine apa ora. Ingga dumugi spriki kula dereng mangertos perkawis menapa ingkang jalari sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Lah kuwi mula kowe perlu tak kandhani. Kowe kudu ngerti sejarah ingkang kepiye tenane. Sambung karo perkara ingkang jalari patine Kakang Resi Subali ya Kanjeng Ramamu. Sedanipun Kanjeng Rama menika awit saking dayaning menapa. Tak kandhani, Ger, Jayanggoda. Mula aku ngelingke kowe aja nganti kowe kedelarung-delarung cingkluk nglosot ana ngarepe Prabu Bathara Rama. Kowe nek arep ngerti ingkang jalari patine wong atuamu ya Kakang Resi Subali. Ora ana liya kejaba mung Rama Wijaya. Rama Wijaya kuwi ingkang diseraya karo bapakmu cilik Sugriwa supaya mateni Kakang Resi Subali. Dadi nek kowe tunduk cingkluk ana ngersane Prabu Bathara Rama padha karo kowe kuwi mbekteni wong ingkang jalari patine wong tuamu. Kuwi nek arep ngerti sejarah utawa lelakon ingkang bener ngono kuwi Jayagata. Patut banget dados ingkang jalari sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali menika Prabu Bathara Rama. Iya pancen kepara nyata mengkono. Ya Rama Badra kuwi ingkang jalari sedane wong atuamu Kakang Resi Subali. Nanging wektu dina iki tentrem-tentremna pikirmu. Ora sah kowe gagas perkara kuwi ingkang baku kowe arep tak jak pesta raja ana ing papan kene. Kula namung nderek dateng sedika. Piye, Jit? Nek pesta, gelar pesta raja iki piye kok tanteni abdi dalem Ratu Mulyana ingkang ngaturke dedhaharan lan pangunjukan. Iki menika sampun ketingal wonten ingkang tata-tata nedya ngaturaken. Aja direndi-rendi perkarane, kula nuwun iki dateng sedika. Mula Jayagada kowe tumeka ning negara Ngalengka. Bakal tak mulyake, tak muktekke, ora sah perlu kowe bali ana wewengkon Pancawati. Tetep kowe dadi putraku ingkang samengko bakal tak paringi kalenggahan ingkang dhuwur. Kula nunggih sedika ngestakaken dawuh. Leng-leng lawang ulati Surya mangrangsang wayang Nah, wis wiwit diaturke iki sing nganggo pesta raja. Jit mun wonten pangandika ngadhawuh. Iki prayogane gelasan kok arep ya pengene iki. Apa gendulan? Namung nderek keparingipun Kanjeng Rama. Wah, ya senajan kepiye wae apike ya tetep kudu nganggo gelas. Ih, monggo. Nanging ingkang baken menika sampun pun sediane kalih menika ora kagem Kanjeng Rama kalian Kakang Anggada. Oh, sing loro iki dienggo aku karo Jayagada. Kula nggih mekaten.
Lah kowe sampun wonten menika. Yes, sakarmu. Wis kon milih apa sing disenengi. Inggih. Menika kanca buta sedaya sampun sami ngedhep piyambak-piyambak. Apa dep-depane? Amir. Oh ya wis mongso bodho sakarmu kowe. Wis pokok iki kudu menggo seneng-seneng. Kula niki sedika ngestakaken dawuh. Anggota nuwun wonten ing pangendika ing dawuh. Sakjerone kowe dadi abdine Bathara Rama mesti urung tau weruh unjukan kaya ngene iki. Ora weruh kowe dadi pendereke Kanjeng apa dadi pendereke Rama Wijaya mesti ngombemu ya apik-apike ming banyu kambil. Sengara nek kowe weruh kaya ngene iki. Kula nuwun nggih nembe wekdal menika kula semerep pengunjukan kados mekaten. Menika eca. Wah, akhire wis ngombe iki persasat bisa ngungak swarga loka. Nanging dereng nate. Lah mula kuwi perlu dicoba. Arep sing putih kuwi apa sing ireng iki? Miturut tulisane iki black wine. Kuwi Boscarelli. Ha wis kuwi kepitung wis sakarmu. Waton kowe seneng dicipi. Engko nek kurang isih ana tunggale. Kae buta-buta ya wis awet do ngombe galu. Wah, galu wis padakno. Pancen tak uja wektu dina iki. Lah iso nyawang saka kadohan iya saged. Lah mula kuwi wis gage kowe prayoga kowe ngombe ya. Nek kowe isih tida-tida tak warai lho, aku sing disiki. Seger. Ayo cobanen. Kula nuwun sedika ngestakaken dawuh. Kok mboten medal? Dibuka sik. Aku iki yo wah ayo urung tau. Ah nek upamane urung kok buka tutupe kuwi yo ora bakal banyune iso mili kok yo. Oh menika. Ah yo kuwi wah jan kebangetan kok kuwi. Ayo mulane ki nek nang ngalengko ora mundak pengalamanmu. Inggih sedika ngestakaken dawuh. Ah, saiki wis dibuka terus ombenen. Inggih. Wah, kok raosipun kok kemeranyas. Ah, ora apa-apa karang banyu swarga ki ya kemeranyas kaya ngono kuwi. Dadi aja mung kok anggap banyu Bogowanta. Iki banyu swarga ki ya kemeranyas kaya ngono kuwi. Ning kok nang awak dadi seger, tenan kandhani. Kabeh buta-buta ya do ngombe terus engko nek wis saya wengi engko abdi dalem waranggana ya dombeni babar pisan. Ben do edan. Wah. Tetelo eca saestu Kanjeng Rama. Lho piye to? Wis entekno engko nek wis entek engko tak cawisi meneh. Isih akeh. Kene sedia kene. Kala mangsane sok dikirimi saka manca negara, ratu-ratu telukan wis do ngirimi unjukan ya wujute jenewer elek-eleke ciu. Ning nek ciu ki adate mung sok nggo ngejer parem nek biyen. Ning nek saiki do diombe. Wah, aku mau nek ngombe kudu sing kaya ngene iki. Lah mula kowe rening putraku ya kudu upamane kowe butuh ngombe sing kaya ngene iki. Kula nuwun iki sendika wis takaken dawuh. Tutuk anggenira sami ngunjuk waragan. Ngantos kleyang-kleyang anggane. Raden Jayanggoda tuwin para putra-putra Ngalengka. Semanten ugi Prabu Dasamuka. Kaya dene wong ingkang wis kena perbawaning pangunjukan tuwak waragan. Kaya kang wis asring dipun pidhangetaken candrane wong ngombe tuwak waragan. Candrane Kopatmasari
Dwi Maratani Trikawula Busana Catur Werna Rukem Panca Surapanggah Sadguna Weweka Astu menapa Sapta Swara Kukila Asta Srenggala Lupa Nawa dos ora seksa wangke entek sak sloki ling ngombe duwe rasa kepengin ngombe meneh telas kali sloki Dwi Maratani wis krasa saranduning awak sampun ngraosaken ting perkinting pratandha nek wis kena prabawaning tuwak waragan Trikawula Busana saya mundhak pepinginane daya-daya dintekke lan pados tambahan malih sampun ngantos kendhat anggenipun ngunjuk mekaten saklajengipun ngantos sami ambruk para satriya-satriya putra ing Alengka kepetang Prabu Dasamuka uga nglumpruk tanpa daya cipta wirgane. Ayo anggota diombe meneh ora usah perlu was-kuwatir kok nek ilang apa nek entek engko tak goleke meneh. Wes, kowe ngombe yo. Kula wis diko wis tak ager dawuh. Jet kowe kok ora ngombe? Kula sampun. Saderengipun bidal wau kula sampun ngombe. Oh, kowe ndisiki mau sampun. Wah. Seger. Jet kula. Ibu Murkean Warasinta kon rene kana Jet. Wah, mboten prayogi menawa wonten papan kados mekaten. Wah. Aku kangres duwe ora cerak karo Ibu Murkean Warasinta. Rasane ora karu-karuan. Dumpeni meneh anggota. Iki sedika wis tak kendhawuh. Kae. Kae sing do buta-buta nang kono kae buta kala tarmidi kaya kon ngombe kae. Kae ngono nek ora kon ngombe ku tak cangkepe ala kae. Kono dompeni. Menika kangge sedian buta sampun telas lho dos pundi. Ae dompeni leri wae. Aduh segere ora jamak kaya ngene. Wah, saya anget awake. Ih, wah. Eco, Jan. Dimas Sidrajit. Opo Kang Mas? Jebule nake kaya ngene. Ning ra isih ana tunggalin. Isih ana tunggalin. Ayo nek ming meneng wae le pesta ngene iki ora ngrungokke rengeng-rengeng kaya ora patek genep iki. Abdi dalem pengrawit ki aja ngombe kok. Sajakipun sami ngombe. Wah, aja dumpeni ora kalap oleh nabuh wae. Ora karu-karuan. Wah, kepengin rengeng-rengeng aku. Jit kula sumanggaaken. Kono dawuhana nabuh apa ta apa? Slindruna pelok. Aku kepengin krungu pelok bem. Oh, nggih. Wah, wis. Awake kaya ngene wis ngrasake anget karo krungu uyon-uyon. Wah, mesti kepenak. Oh, nani no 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 no. Kersanipun Kanjeng Rama ingkang alus-alus menapa ingkang sigrak. Ayo dipepaki ana sing alus ana sing sigrak. Kantun dawuh menapa? Aku arep ngrungokne sing alus sik. Sing alus engko terus kei sing sigrak. Nggih, kula namung nderek kersanipun Kanjeng Rama kados pundi. Dirungokke anggota. Kowe nek nang Pancawati rak kono ki anane ming wong uripe nang alas ki apa ya ana gamelan mboten wonten. Mula nek
tekan ngalengka ora glu gamelane dijereng pepak kanca pengrawit didep kanca pengrawit karo waranggana. Nek kowe nang Pancawati rak mung ngrungokke kethek teng greneng. Nang kene ku kok gamelan penak. Nggih, ndika ngestokaken dawuh. Kaya apa saja eko limo kelingan ibumu Sinta aku limo wah, iki mengabdi dalem ki ora tanggap sasmita nek ngombe kok ngene kudune ana surungane sak ora-orane iwak terenggiling. Ku mesti saya krasa. Terus rungokno iki uler kambang Jayanggoda. Inggih. Nano neno nano wah iki ular kambang. Saiki genti sing rada sigerak. Menapa ingkang sigerak? Menapa Kanjeng Rama? Rungokno. Engko kendhangane nganggo kendhangan sing dunekke kendhangan Semarangan. Oh, iya kula namung nderek. Ngersakaken lagonipun menapa? Aku wis suwe ra tau krungu sing kae lho. No ni ne no no ni no nano nano ngono kae. Katon lembeyane ngono kae lho. Merak kasimpir apa kae. Oh, iya sedika ngestokaken dawuh mangke kajengipun dipun ungelaken. Gawe Jit. Pengrawit dawuh ana supaya ngunekke kuwi Jit. Iya menika nembe dipun tata. Aku seneng kae iki. Jinem mo patro jiroji nong ning nang nong dung dung dang dung dung ngono kae aku seneng aku. Nggih. Ayo to ngestokke dawuh dalem ingkang sinuwun. Thank you.
kapribaden ketimuran Oke keri jaman Deleng bakopo Panjene bener kadamu Rene ayo melu ngombe Jogeto oh ngending ayo tumbeni meneh kuwi sing cerakmu kuwi ngendi ngetaken namu ah dan ningali ingkang sinuwun lomo tenan piye mugi-mugi saged kita mbawa watuk ya muga-muga mari leh mu watuk nggih wah kok ndenganen panjenengan dalem ngersakaken ngunjuk sareng-sareng kaliyan para putra saking bunga-bungae aku petuk karo anakku lanang Joyanggada sing nang jejermu kethek niki ayo lah dalah ora nyono babar pisan jebul panjenengan ya kagungan putra ning wujute kethek to hus iki putrane Kakang Resi Subali ning tak anggap putra ngono. Dadi kuwi dudu anak ingkang tak wijekke. Apa aku Narendra Gung Binathara kagungan putra wujude kethek kaya ngono. Nggih ngoten niku ya mboten nama mukal to upamane panjenengan lono brata teng alas terus dilalah prisa wonten kethek ayu. Terus panjenengan kasmaran rak saged mawon. Wo ana buta keramasi bungkal kok kowe. Aduh. Pareng kula beto niki. Kono gawanen. Nggih. Matur nuwun. Wong kanca-kancamu buta kono ya sudah disediani kok wis semono kok dadak nyenyangking. Saya datan kanten-kantenan anggenipun ngunjuk waragan antawisipun Prabu Dasamuka kalian para putra-putra. Kocapa nalika semanten Raden Joyanggada ingkang nyektosipun saderengipun dumugi wonten negari Ngalengka sampun paringi prisa kathah-kathah kalian Prabu Rama tuwin Raden Gunawan Wibisana. Sampun ngantos ing mangke saged dipun rimuk utawi dipun glithuk mawi rembug ingkang manis saking ngersanipun Prabu Dasamuka. Awit Prabu Dasamuka temtunipun badhe nggayuh ringkiying para pendherekipun Prabu Bathara Rama. Dasaripun mila kasunyatanipun Dian Joyanggada putranipun Resi Subali ora jeneng mukal yen to Joyanggada badhe dipun ginakaken dening Prabu Dasamuka supados malik tingal ora mbantu Rama Wijaya sak wadya balane nanging malah kepara bakal gawe ringkiying wadya bala pendhereke Prabu Bathara Rama. Mila sinajan to Joyanggada sampun kathah anggenipun ngunjuk waragan nanging rening sampun dipun weling kanthi pratitis kanthi rembag ingkang gumathok Joyanggada tesih kengetan miwah ing kono Joyanggada ngelirik solah bawanipun Prabu Dasamuka
angon lenane Prabu Dasamuka dupi kapenggalih ketingal lena kaprayitnane Prabu Dasamuka sigra den jontrot dadane satemah dawah kalenggak sinareng dawah kalenggak Makutha Kencana dipun saut dipun beto melajar medal saking saklebeting kedaton negari Ngalengka Diraja. Ayo Jit, ngombe meneh Jit. Waduh, kula sampun kekancan ngomong. Anggota wis glethek. Wah. Aduh. Bejakan ulut turun. Jit, tangi Jit. Waduh, mungkin kamu Romo. Panuks maning jajalan titis sing iblis. Setan pengawak menungso.